Swatama sing maju. Munyuk putih Anoman kuwi. Swatama Ajabana. Ora minggat ilang nyawamu kuwi. Yo. Munyuk macem-macem karo aku ilang. Oh. Ora mlayu dadi. Hei, hei, pa. Awas kowe des-bedes. Oh. Canda. Oh. Mutiar kowe. Ah. What? No. Oh, no. Mata iya. Bonggo ya. Anoman keparat tarat-tarat penyakit tekit-tekit kaya dalang lasem keparat tarat-tarat penyakit tekit-tekit iya iya Domong tablur kena tap jojok kang maring wengis mejot padon ning ladine Trokocak undar andir utawa mureng tata
Patih Dwarawati kowe Udawa kowe. Ya syukur yen ora pangling karo aku Kartipeya. Ora pangling karo kowe. Ya iki Patih Udawa ya Patih Purwawidada. Oh layak. Potonganmu pilingane kok tipis nguri gondrong. Ora gelem minggat ilang nyawamu. Legandang dening aku. Udawa Kartomarma ya ora luput sing dadi panyawangmu ganggu gawe laku ning Kurawa pecah dadamu ora ge maju Canda Raindro acur samartamuring susma sinuksma winaya ing asepi sinimpeng telenging albu kepareng matur nggih nak Prabu Mandura inggih paman suni wonten apa paman nyuwun duka ingkang kathah lakune pangombyong temanten wonten ingkang dados pepalang lakune pangombyong temanten sing digesake mboten nyana mboten legiwa
rombongan Dwarawati nggih tekan Madukara mriki. Setyaki Udawa Anoman niku ngombyongi putra Dwarawati satriya tambak emas nenggih Raden Setyaka. Nggih badhe nglamar dhateng Dewi Manowati. Nyuwun duka ingkang kathah barisan pangombyong temanten busak baseh belasah awit saking pakartinipun wong Durmang minggir kula rampung kanthi dhewe. Nggih, Pak. Jarak perkara karo Baladewa. Ya, suara bermotor Mantura Prabu Baladewa ya. Ayo, mancuri Yai Setyaki utawa Baladewa tepal marang. Dewe kalake Baladewa ora minyak jone lenggah kok Prabu, lenggah. Tan samar pamoreng soksma sinuksmaya winah ing asepi sinimpeng telang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu Mandura menika duka menika kenging menapa? Ora nrimake barisan Kurawa diucarajir dening wong Dwarawati. Endi Senjaki endi? Endi? Patih Dwarawati Kakang Udawa Mandura. Perkara iki pitunge karo Baladewa. Sambung rapetipun Kurawa kaliyan Paduka menika menapa? Apa ora siadi apa ora pirsa? Apa ora ngerti? Lamun to kalenggan iki pun Kakang Mandura dadi badal wakil Yai Prabu Duryudana. Aku yang bakal ngelamar putri Dwarawati Manowati nedya tak dhawuhke kelawan Lesmana Mandrakumara. Oh, makaten to. Lah panglamaripun menika sampun dipun tampi menapa dereng? Ya durung. Lagi meh sowan nyang Madukara. Lho la nggih. Menawi makaten antawisipun Paduka Prabu Baladewa kaliyan Kang Rayi Dwarawati menika sami. Padha piye? Kula menika nggih ngombyongi anak kula pun Setyaka. Setyaka anakmu ing tambak mas kuwi? Nggih. Kombyongi lunga menyang ndi? Madukara nunggal sedya kaliyan Paduka Prabu. Iya ngono kuwi arep nglamar kanggo anakmu lanang. Injil leres Gusik Yayi. Yen manut Kakangku Baladewa kuwi bali nyang Dwarawati. Upama Setyaka nglamar nyang Madukara. Anakku lanang Lesmana Mandrakumara nglamar nyang Madukara ora wurunga Manowati milih anakmu lanang Setyaka. Perkara bagus ya bagus anakmu, perkara beneh ya beneh anakmu. Iki dina pun Kakang Mandura ora pengin wirang ana ngarep Yayi Duryudana. Nyuwun pangapunten ora Bu. Wonten tetembungan siji pati loro judo telu wahyu. Menika wonten astanipun Gusti Kang Murbeng Jagat. Menapa mboten prayogi sareng-sareng sowan wonten Madukara? Dadar ketrimane urip sing ditampa Setyaka napa Lesmana Mandrakumara. Kula kinten menika langkung sae ora Bu.
mangrukmining cakranira katon gumederan neng asta Kyai Arjuna pun Kakang Dwarawati kang prapting Madukara aja kaget iki anak kulaning Tambak Mas Setyaka Koko Prabu Dwarawati nono ninjih Kyai Arjuna pun Kakang Baladewa sing tekan Madukara nganti putra Nata Ngastina Lesmana Mandrakumara Blakasuta blak kotang terus terang Swan kono Madukara kene minangka dadi badal wakil Kyai Prabu Duryudana kang bakal mboyong anakmu wadon Manowati tumuli tak jodhoke kelawan Lesmana Mandrakumara. Oh, cocok niki sing teka teng impen Kulawa. Ya, sarek. Wah, jlamprong. Sadurunge aku teka ana Madukara gajeke. 7 dina kang kepungkur wis rembug dadi karo aku. Kowe bakal besanan lawan Jodipati. Anakmu wadon bakal tak dhawuhke kelawan Antasena iki. Tenan sing teko ning kene akeh. Bapak ngapusi jare tekan kene kari ijab kabul.
Lah kok akeh calanang-calanang sing do ngadeg tekan kene iki. Kuwi jenenge bapak iki arep mirang-mirangke aku. Wah, wis rebuk dadi karo Jlamprong. Ora nyono ora nglegiwo ana bule ana jlithak teko nggo jago dhewe-dhewe. Wah, Jlamprong aja mung meneng wae. Ayo wis titi wancine Manowati dap karo Antaséna sik. Iki durung cetha lamaran sing ditapa arep didhawuhke karo Antaséna piye. Baladewa ora sarujuk. Manowati kudu dap lawan Lesmana Mandragumara. Kyai Arjuna. Apa sing adi tegel tega mentala lawan pun Kakang Dwarawati? Iki anakku lanang Tambak Mas Setyaka kang pinesti dadi jodhone. Kinodrat ing jagat pinurba ing dewa. Setyaka kang dadi jodhone Manowati. Kyai Arjuna. Ngelingo iki pun Kakang Dwarawati sing teko kene ya. Anakku bocah ayu Manowati. Kanjeng Rama nyadung dawuh ora nyono ora nglegiwa. Sing rawuh ana Madukara ngayunke jeneng sira pirang-pirang. Putra Ngastina putra Dwarawati ndalah bocah Randu Gumbala. Nyai Arjuna mestine ngebotipun Kakang Dwarawati, mestine ngeboti marang Baladewa ngelingono Lesmana iki anake sapa? Anake sapa? Yai Duryudana. Yai Duryudana ki garwane sapa? Banowati. Banowati iki katresnanmu hidup semati. Ngelingono iki sapa ngerti iki ana turase iki ora ana wong liya bebrayan. Lesmana iki yo anakmu dhewe, padha kok anggap anakmu dhewe. Upama iki dadi anak mantumu wis malah trep wis bebas. Kowe mau sewanci-wanci dolan yang Astina wis ngono. Wah, wis ora bae nguri kuwi. Rungokke iki Manowati arep milih Lesmana iki. Manowati kuwi milih sapa bocah ayu? Kepareng kula badhe matur. Satrigu mulung mangrempak ing wadya magiri ronanggono ronanggono magawe glari rawang kula menika mung badan sajuga ingkang ngayunaken wonten satriya tiga cacahipun. Manowati kepareng matur kula damel giri sayembara. Sayembaramu apa bocah ayu? Sinten ingkang unggul ing yuda jroning perang tandhing kang mapan wonten blabar kawat janget cinencang Madukara? Inggih menika ingkang pantes mboyong kula. Nadyan to Raden Lesmana Mandragumara lamun to sembada ngasuraken kredanipun Raden Setyaka napa dene Raden Antaséna kula sagah kaboyong ing Ngastina. Nanging nggih sinten kewala mboten dipun keparengaken paring pambiyantu dhateng satriya tiga ingkang Aben Bandawalawati. Lamun to wonten ingkang paring sabiyantu menika boten badhe kula tampi. Lesmana dawuh wani gelut. Waduh
Kula niku wong alusan. Kula ora tau gelut. Mula dadi wong lanang isih gagah. Ora klembak kaya ngono kuwi. Sewanci-wanci gelut kudu samapta. Wong lanang tumpakane seku piping. Dolanane boneka. Niku pun kadal. Oh ya wis. Giri Sayembara perang tanding ana babar kawajangan Cinang antarane kowe Setyaka kelawan Antasena. Sing menang Boyong Putri Madukara. Mangke kula ngampil nenggala. Ora kena disili. Kowe krungu ora pranatane ora kena direwangi sapa wae. Yen nganti kuna direwangi sapa wae dinyatake kalah. Ora wawu. Kula nyuwun dirapal seprados-ados sawah kula. Metu Jawa tuku cara dulu. Yo. Matuk ora, matuk. Iki ora dandan ora wedakane ayune kaya ngene. Apa meneh nek wedakan pe ya. Wedakan ambune wangi nganggo minyak apa kae gambar bebek ya. Wah, lah nek iki terusan. Nek kok dadak nganggo gelut sing kebangetan kuwi jlamprong. Kang Mas Werkudara sampun lepataken dhateng kula. Ingkang damel sayembara menika Nini Manowati. Lamun to Anggara Antasena Sembada ngasoraken kridanipun Setyaka kaliyan Lesmana kula kinten badhe pisanan Jodipati kaliyan Madukara. Wah, kono danglut le cabalus.